Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temu lagi dengan beda warna. Piye pun Jawa dereng nih ini jenengan ini. Jogja Utara pun Jawa. Alhamdulillah lumayan nyep. Seger. Enak ngopi sih. Enak ngopi sih. Wena, wena, pol. Seru nek menyimak curhatan Mak Soimah ya. Pasca acara haulnya kemarin yang alhamdulillah berjalan lancar, jamaahnya bludak luber luber sampai ndak muat itu pendokonya Mak Soimah ya, bahkan sampai radius 10 km piye dalane kaya ngopo. Masih melanjutkan video yang kemarin seputar curhatannya Mak Soimah. Tentu ada ini ya, tentu banyak suka dukanya ketika orang itu punya hajatan gede, wis rasa nganggu suwe, rasa kokean cangkem, ndak malah marak ke loro ati. Langsung wes simak video nih. Ini beneran gila lu mak ngono. Tak batin, aku juga kayak ngerti kowe, aku yang ngono. Ngono, hiran terhiran hiran. Warung gayung ini, Pak. Ini beneran, Mak. Gila lu, Mak. Gila lu ngono kowe. Gila lu. Itu siapa kok kaya ngantuk pancen sipit mripate. Kowe ngerti lah anakku. Arep geser-geser iki lho bokonge, bu sikilku keju. Apa tuh sikile neko arep wis tak tangki kene sak lonjor le sak lonjor le sak lonjor. Uang sik saka mburi lho ana nang dhuwur panggung saka mburi ngusuk-usuk wae. Teh. Suara geng kebuai. Gusel lewat ndi? Lah nek gusel lewat ngarep nggak arep lewat ngendi? Hmm? Wong lawange tok kebaki kabeh. Dusel lan muri. Lewat ngarep wis tok kebaki kabeh ra iso liwat. Lar golek dalan nang ndi? Wong saka radio 10 km alep lewat ndi kok kowe dadak tekon? Wis tak pikir mangkane hari-hari iki. Kowe ngerti hari-hari kene iki rasane umup. Ngerti ra? Duh, ustate iki urung Guse iki urung rawuh dalan wis kebak iki engko arep lewat ndi iso arep iki wis mangane aku Pak Dwi. Aku disat-sat ketua tek kopyokku wis luar biasa. Irfan Hakim kan ngundang mak. Ndak mampu kata andekne. Udah pas di iki mek bojoku kapan ngundang Gus Idam. Wong omahku ambruk mak. Sembrono pelanggaran Irfan Hakim ora kuat. Roni WA aku, Mak, mengke kula tumut pengajian yo. Baru ku tak pikir, Ron, kowe kok lewat lawang mburi wae, soalnya ngarep wis kebak. Oh nggih, Mak, siap. Wis baru ku lali aku wis ora peduli Roni teko apa ora wis kok kene iki wis akeh iki to. Ngerti-ngerti. Wis nang jero lho. Kowe piye kowe mau aman ra mlebu nek aman Mak kula lewat mburi. Wes ora sempat omong-omongan meneh ya wes kono nang madang ya wes. Mbok piye kae carane mlebu ke piye nene? Roge peng. Roge. Oh. Aduh. Lah wong Mbak Yuku wae. Ayo nek banser kan ya ora apal to. Dulur-dulur kundi, rewang-rewangku sing ndi. Lah kuwi kok kon Mbak Tumi. Mbak Tumi tonton juga ke kipas, juga kayak sendal, juga kayak apa-apa ngono kuwi wis ora entuk mlebu karo banser e. Iki aku ki juga kayak kipas mae. Ngono kuwi.
Jal. Ngamuk-ngamuk. Sengsara iki. Iki anu namae iki. Iki wong emake. Ora percaya, soalnya masalahnya ya akeh tenan sing ngaku-ngaku. Iki pas emake. Ngomlas, kon bali meneh. Juga juga kayak anu, sandale ayah. Bali sandale. Ora percaya iku. Wah, wis pokoke wis. Mbak Yuku yang ngono laporan. Ya aku lho, ora percaya nek aku Mbak Yumu. Untungnya ono sapa? Oh, kuwi Mbak Yune mae ono. Wah, wis macam-macam pokoknya. Serem ya juga kan. Anakku Aksai mau bengi lagi cerita. Aku ora tak mlebu karo banser. Anak aku entah neng anu neng pendok mangkat jam neng mangkat neng pendopo itu jam 5. Mas mungkin aro adik mak anu tekan pendopo jam 5. Aku ngono ki ada di ojo. Biasanya kan senen neng misalnya acara barisa ngono ki lah tekoi bar marip jam 5. Tapi kan kahanan wis jam 3 ngono ki wis kebak ngono ki mas cepet dari neng. Rai untuk mlebu karo bansere. Ini anaknya Mae. Anakku ora gelem, ora gelem nyebut nek kuwi anakku iki, anakku ora gelem nyebut. Jadi sik ngomong nek kuwi anake Mbak Soimah sik enek wong sandinge. Oh, kuwi Mas Aksa, kuwi anake emake. Oh, nggih lagi untuk mlebu kuwi we anakku. Jadi emang apa jenenge? Kan ya emang ketat to engko nek soalnya akeh wong ngapusi, dadine bansere ya wedi iki engko nek sik ngapusi ngono kuwi. Ya, itu kasih yang dipakai. Seagai wongin, soalnya. Sepokoknya macam-macam, sepokoknya lucu-lucu bacaan acaranya rampung. Ini okeh tau, sing setor cerita ambil aku kan akeh tau. Sing wingi-wingi kan aku udah ngerti ceritanya yang jobo, anu nebie kan aku udah ngerti. Wah, sekuih lagi apa, acaranya rampung kuih. Wis do setor cerita, wingi ngene mak wingi. Wis macam-macam kayak. Ah, sing metu Irfan ya ngono. Iki nek ora nganggo patwal ki ora tekan. Patwal wis diunek nek Pak Du. Dia langsung anu, fikol. Iku duluan piye lagi ditot bisa nune kok disurai karo sama. Wes pokoke gayeng pol pokoke. Mbasan ngene iki dienggo crito iso guyu. Hari aneh weh stres ini melok tenang biasa terus sumuk neng was dinaik AC kipas weh surah mempan panggungnya ustadznya tak naik AC papat lho rempan tapi ya laku kupeng tendo ya nek ora tak pasangi tendo engko nek udan sejenenge arpa ana pawang iki wedine iki ya sik jenenge masa arep nglawan Gusti Allah ra ya rawani to. Wedine nek udan iki engko jamaah. Iki engko ra ayo klebus walaupun apa? Jeroan pendopo karo kanan kiri. Pendopo kuwi tak nai tenda kuwi. Engko nek ora tak nai tenda wedine nek udan, nek tak nai tenda resikone iki engko sumuk. Akhirnya tetep tak kei keputusan wis aman pasang tenda sumuk ora apa-apa ngono iki lambangane mas nang ya alhamdulillah ora udan ya ning kan aku wedi to nek nganti udan kan marai panik to wis lah sumuk ora apa-apa lambangane engko nek udan kodanan wis iya wis gek kebake ngono. Lah wong ibaratnya mong di apa di tenda wong e ra kebak wis sumuk kok meneh wong e kebak. Wis ana asene panggung tok e asene berdiri papat. Kuwi lho ra mempan blas. Ambok kono kuwi arep dinae ase 20 lho ora mempan wis. Oke, demikian tadi buat reportnya acara Mak Soimah sing kemarin itu alhamdulillah berjalan dengan lancar paripurna. Nah, ini mesti iki
mesti memediasi, mesti stres ya, tuh ribut kono ribut kene. Tapi begitu acaranya sudah selesai, sudah paripurna, tentunya sudah plong, sudah lega. Iya, nih jadi mengkarek kerupotan-kerupotan sing wingi dialami wi nek dikenang saiki ngono tinggal iki tinggal lucu nek tak ngono yo ternyata kemarin itu gini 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 wis mingkarek ngekek nek mengenang. Enak loh jadi pendengar yang baik karena tidak setiap orang itu mau dan bersedia gitu ya menjadi pendengar yang baik. Sak mumet-mumet ndhase ngene iki nek tetep mau mendengarkan orang lain tak kira ya isih ana manfaatnya lah repen gitu. Ngoten nggih, ketemu lagi di video-video Beda Warna berikutnya. Matur suwun pokoke kepada semua yang sudah mampir di channel ini. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share nek sekiranya perlu. Nek memang orang perlu ya wis skip wae. Los. Gitu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam cinta, salam pekok dan respect untuk panjenengan semuanya. Matur suwun.